Ing wilahe ngawigna mastu purnama sidhem. Awigna mastu silat mriwang jagat karana siran tandha kawisisaning bisana. Sono sinawung lang mula pecemas standun lambang Buddha. Jinandur tutur katila tulut-tulat mrilap deng paladya. Winusita ngumpama paniskara karo Rugyati ing jaman Purwa. Sretenon ning pasewakan busana maneka warna Sepak puspiteng Udyana miang panjra sarwa rukma renggeng maneh Narawata Obra prabanya kang sumirat Obra prabanya kang sumirat kenyaring teja leliwaran lir ki laci siring tadik wimbo kekanda mrek mingin katiuping maruta maruta mando saparan mangambar mas
Nyuwun Agung. Muga ngayomana marang Praja Ngamarta sak isine. Kadangipun Kakang Dimas Werkudara, Yayi Harjuna apa dene sira kembar. Sepira kulumutaning pun Kakang Diagung Pangaksama ya Yayi. Dene dina ingkang kaping 7 paripaksa pun Kakang Jogar nggone alaku semedi. Nalika semana tuwa tandha pitakon sajroning penggaling pun Kakang apa ta sababe. Dene Dimas Harya Werkudara teka mapan ana ing sanggar pelanggatan amangsah semedi. Nganti temeka dina iki Siadi panenggak ora matur kelawan pun Kakang apa kang dadi wigatine. Dene sira Yayi laku semedi jroning sanggar pelanggatan Werkudara. Gandeng dina samengko wis padha jugar nggone laku semedi. Mara Yayi, pun Kakang mun kepingin ngerti apa to kang dadi sedyanira Dimas Jodipati teka laku tapa brata ana ing telenging sanggar pelanggatan. Pun Kakang mung kepengin wuninga kelawan nancas gegayuhaning Siadi kadangipun Kakang panenggak. Barep Kakangku Werkudara kepiye? Sing gedhe pangapuramu yen to aku ora taren karo barep Kakangku. Apa sing tak lakoni jroning sanggar pelanggatan? Sepisan nggonku laku semedi mung kepengin napakake kamulyaning para Pandhawa ndungkap angka 2. Nggonku laku semedi ning sanggar pelanggatan netepi lawan darmaning anak hingga wis pinutrakake dening sawarga Kanjeng Rama Prabu Pandhu apa dene Babu Madrim ing wis padha mapan ana ing tepet suci manjing ana ing alam panancat. Ana sambung rapete apa Kanjeng Rama sawarga kelawan Kanjeng Ibu dene Dimas Harya Werkudara teka laku semedya ning sanggar pelanggatan. Ngelingono nalika Kanjeng Rama Prabu Pandhu ya Pandhu bapakku sinendal mayang dening para Jawata mapan ana ing tepet suci manjing alam pamancat. Pandhawa isih padha bocah durung bisa ngaturake dharma bektine kelawan wong tuwa. Monggo kewajibaning anak tumrap Werkudara siji, bocah kudu bisa mikul dur mendem jero karo wong tuwa. Angka 2, anak kudu isa njunjung marang derajating wong tuwa. Barep Kakangku, ujaring para sepuh padha ngendikake, anak ingkang bisa njunjung kelawan derajati wong tuwa kuwi bocah sing tansah mbangun miturut karo dawuhing wong tuwa. Bocah ingkang ngerti tata krama, ngerti unggah-ungguh. Kuwi tegese bocah ingkang bisa njunjung marang derajating wong tuwa, ngabekti marang dawuhing wong tuwa, ngestu padha marang dawuhing wong tuwa, sarta nyingkiri pepajuhe wong tuwa. Kuwi bocah ingkang bisa gawe pamareming ati ning wong tuwa. Monggo saksuwene kowe karo aku dadi anake Bapa Pandhu Babu Madrim. Durung bisa ngaturake apa-apa. Ewadene Kanjeng Bapa Pandhu wis dipundhut marang panguwasaning para dewa. Babu Madrim seda kunduran nalika nglairke kembar ya kuwi Nekula lan Sedewa. Mula seprene tumrap Werkudara rasaku isih gotang. Nadyan aku dadi anak rumangsaku durung bisa ngaturake dharma bektiku lawan wong tuwa. Durung bisa njunjung derajating wong tuwa. Nadyan anak sugih bondo sugih bandu isa munjung ingkung gajah saben dina marang wong tuwa. Yen to watake mersal medugal sageleme dhewe, ora gelem tumindak becik sarta ora njunjung derajate wong tuwa. Nadyan bocah sugih bondo bandu parandene yen anake tumindake kaya ngono kuwi, wong tuwa kaya dene anguk-anguk marang neraka jahanam. Dimas Werkudara ya pancen bener. Ingkang sabanjure kepiye mungguh lekasing Siadi ngelingi yen to pun Kakang lawan Dimas kadangipun Kakang durung bisa ngaturake dharma bekti lawan wong tuwa. Yayi, apa ingkang mbok tindakake? Barep Kakangku, sadurunge aku ngaturake ing akeh-akeh. Mara kangge dina iki aku tak nanting karo penggali barep Kakangku.
Apa wis mantep lahir batin nggonmu bakal nyengkuyung marang kareping Werkudara. Dimas pun ngakang ora bakal metu saka ing sanggar pelanggatan lamun durung bisa kasembadan penjangkaning sira Yayi. Semanten ugi kula Kakang Mas. Kula mboten badhe medal saking sanggar pamujan nderekaken paduka Kakang Mas Yodipati anglipun lampah semedi menawi dereng kasembadan panjangkanipun Kakang Mas Yodipati. Nggih, semanten ugi kula Kakang Mas. Kula ugi mboten badhe medal saking sanggar pelanggatan menawi dereng kalaksanan menapa dados panjangkanipun Kakang Mas nunggul pawenang. Yo tak tampa yen to pancen wis padha madhep mantep. Aku bakal ngandhakake apa to wigatine. Sediaku dene aku nglakoni tapa brata ning sanggar pelanggatan. Dimas Harya Werkudara maragake matur marang pun Kakang. Apa to kang dadi sedyanira? Teka alaku tapa brata wis entuk sabta ari tekan titik lungguhan dina samengko iki Dimas. Barep kakangku. Werkudara piye? Ngelingi Bapa Pandhu lan Babu Matrim dina samengko ora entuk kasuwargan. Malah dina samengko Bapa Pandhu lan Babu Matrim isih mapan ana ing kawah Candradimuka ana ing neraka Yamani. Yayi Werkudara, nggih. Kena ngapa Siadi bisa matur ing kaya mengkono? Apa Siadi weruh kasunyatane? Aku sing weruh. Siadi iso matur kaya mengkono jalaran apa? Nganti temeka dina iki Bapa Pandhu lan Babu Matrim isih mapan ana ing kawah Candradimuka. Yayi, mbarep kakangku piye? Ngelingi Bapa Pandhu sugenge minangka dadi mustikaning Nalendra. Nanging sabab apa bareng tekaning seda teka mapan ana ing kawah Candradimuka? Apa Kanjeng Rama Prabu Pandhu darbe keluputan ing ora ana pangapura saka para Jawata? Ora perkara nggone luput. Nanging menungsa kedunungan hina lali salah apes lan mati. Anane Bapa Pandhu nggone mapan ana ing kawah merga netepi karo sumpahe lan kudu nyaur marang utange. Sumpah ingkang kepiye Dimas? Nalika Babu Matrim nyidam-nyidam kaworan kepingin nitih Lembu Andini. Lembu Andini kuwi titianing Bathara Guru saka tresnane karo garwane karo Babu Matrim nganti Bapa Pandhu munggah ana ing kayiwangan nyuwun ngambil Lembu Andini. Nganti kawetu ngendikaning Bapa Pandhu yen Sang Hyang Jagat Girinata maringake ngambil Lembu Andini kinarya titiane Babu Matrim. Bapa Pandhu yen to tekaning pati saguh mapan ana ing kawah Candradimuka. Mula tekan dina iki Bapa Pandhu isih mapan ana ing telenging kawah durung pundhat nggone nyaur utange nalika Bapa Pandhu ngucapake sumpah ana kersaning Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Mengkono Dimas, yo. Mula wektu dina iki atiku urung iso tentrem. Atiku durung bisa ayem. Atiku ora jenak. Merga nadyan aku urip ana ing alam padang nanging tasah gawang-gawang ana ing paningalku pasiksan neraka ingkang tansah dadi srana Kanjeng Bapa Pandhu lan Babu Matrim ora jenak nggone mapan ana ing swarga luka. Barep kakangku anjrah ingkang Puspitarum silring samirana mre Om Sekar Kadung ngas gandanyo maweh raras retnaning driya Om
Nyai Werkudara barep Kakang kuwi jroning Syadi matur kelawan pun Kakang ana rong perangan ingkang ndak rasakake. Rong perangan sing kepiye? Siji, pun Kakang percaya kelawan aturing Syadi nanging ing ngangka loro pun Kakang isih tida-tida kelawan pengaturing Syadi ingkang sira aturake kelawan pun Kakang. Lire piye barep Kakangku paring dawuh ingkang kaya mengkono? Sira Dimas Harya Werkudara isih urip ana ing alam padhang teka bisa weruh marang kahananing Kanjeng Rama sawarga. Dimas, yen pancen Syadi bisa mbuktekake kahananing Kanjeng Rama lan Kanjeng Ibu, munggo kepiye larah-larahe dene sira Dimas Harya Werkudara teka bisa ngendikake ento Kanjeng Rama mapan ana ing kawah Candradimuka. Barep Kakangku, nalika Bapa Pandhu bakal dening Bathara Yama Dipati, aku jumangkah nututi lakune ya nanging dipenggak dening Kakek Abiyasa. Merga titiwancine durung nekani, wahyaning mangsa kala durung titiwanci. Nalika semula Kakek Abiyasa paring dawuh, pancen kudu kaya mengkono kodrating Bapa Pandhu. Iki dadi kewajibaning anak-anake Pandhu, ya aku, kowe, Jlamprong lan kembar. Ingkang kudu bisa nyuwargake marang wong tuwa. Mula pambudidayaku nggone laku tapa brata ana ing telenging sanggar pelanggatan. Mung kepengin napakake kamulyaning wong tuaku. Mung kepengin dadi srana wong tuaku bisa munggah ning kasuwargan. Netepi marang tembunge wong tuwa. Anak ora iso nyuwargake wong tuwa, padha karo wong tuwa nggone anak-anak ora ana gunane. Semono uga Bapa Pandhu mesti ngarep-arep marang tumangkaring budi lan pumpam budidayaning para Pandhawa nggone gawe srana supaya Bapa Pandhu lan Babu Madrim munggah ana ing kasuwargan jati. Mula mbarep Kakangku wis dadi tekate Werkudara, nadyan taunana windanana arep tak lakoni nggonku nglakoni tapa brata, ora bakal jugar nggonku nglakoni tapa brata ning sanggar pelanggatan. Yen durung ana tandha-tandha dewa paring pangapura marang Bapa Pandhu lan munggahake Bapa Pandhu marang swarga luka. Kadanging pun Kakang Dimas Werkudara, yen to pancen kaya mengkono Yayi, sedyaning Syadi lan kekarepaning Dimas Njodipati bakal pun Kakang sengkuyung srana nggonku anakku tapa brata ning sanggar pelanggatan nderekake apa kang dadi gegayuhaning sira Dimas Werkudara. Semono uga pun Kakang bebasan nganti prapting pralaya garing ana ing sanggar pelanggatan ora nedya jugar nggonku tapa lamun durung ana tandha-tandha Sang Hyang Jagat Giripati kepareng ngunggahake Kanjeng Rama marang kasuwargan jati. Semantun ugi kula Kakang Mas menawi dados gegayuhanipun maduka Kakang Mas Njodipati ingkang rayipun maduka nedya nyengkuyung. Iya, semantun ugi kula Kakang Mas ingkang rayipun kembar sampun nggadahi tekad sebaya mukti sebaya mati dhateng punden kula para Pandhawa sanesipun. Menawi gayuhanipun Kakang Mas kados mekaten, kula mboten badhe medal saking sanggar pelanggatan menawi dereng wonten pawarta bilih Kanjeng Rama Prabu Pandhu lan Kanjeng Ibu Madrim minggah wonten ing swarga luka. Menika saestu lair batos kula konjangan dhateng jengandika Kakang Mas Werkudara. Yo, matur nuwun. Barep Kakangku Jlamprung lan kembar. Muga-muga pambudidayaning para Pandhawa netepi karo ngendikaning Kakek Abiyasa bisa dadi srana kamulyaning wong tuwa, bisa dadi srana kasuwarganing Bapa Pandhu lan Babu Madrim. Barep Kakangku. Sigra-sigra yen pramana kanca sigra rakit nawang sesangka Nalendra mpek marwa sing sang katriga mulung
Katri kumulung mangrempak ing wadya Kurta kura reka kiri roh nanggono magawe gelar Dereng ngantos sami paripurna nggih imbal wacana nenggi nalindring Amarta Prabu Darma Kusuma semawon ingkang rayi Raden Werkudara datan kantun panengah Pandhawa Raden Janaka gumarenggeng madaning sanggar pelanggatan nadyan datan wonten peranganing punggawa nayaka ing keparengaken nyaket marang papaning para Pandhawa parandring mangke cetaya sing pakandikanipun Sang Werkudara nedya lampah tapa genya garwa gegayuhan nyuwargaken ingkang rama nggih Sang Prabu Pandhudewayana kadadak ora ngerti sangkan paran wonten mendung tumiyong sakinggiling sanggar pelanggatan negari ing Amarta peteng dedet limengan jagat nganti ketaman Begawa dumadakan wonten kreting klirat ing ngandilat telengi mendung temah sigar biak padang trawangan anyarengi tumedhaing Sang Hyang Kanika Putra ya Sang Hyang Narada manjing telengi sanggar pelanggatan karya kaget sangya para Pandhawa Sinongwati Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ae ana bale lumut ambraganggeng awita denceng-dencengan Nunamit pasang Kalimantabi tinebina iki lho duni dumawaing tawang towang mboten nyono babar pisan bilih paduka Iwang Pikula Narada ingkang kepareng rawuh wonten ing sanggar pelanggatan negari Ngamarta pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sandhapada paduka Iwang Pikulun Kanika Putra kencang warudayang Pak Pong Bu Bolong kali cedhe sapa sing gawe ayo nggih ulun tampa karya bombong penggali ulun kita atur pangabekti kaliyan panjenengan ulun ora liwat pangestu ulun tampanana ya kula Darma Kusuma kula pundi Cundaka Panglingga Murda amawakono kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecakno anggenjengan dika lenggah ayo ya wis ora kurang kepenak Prapta ulun ing sanggar pelanggatan negara ing Amarta dina samengko iki ya ngger Puntadewa. Drada kakekku. Aku ngaturake basaku katura. Wayah ulun Werkudara. Bratasena ngaturake bekti kalawan panjenengan ulun tampa ora liwat pangestu ulun tampanana ya. Ganda Wastratmaja.
ndak gegem dadiake jimat prayogakno nggonmu lenggah. Ya wis ora kurang kepenak. Pukulun nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun. Janaka ulun tampa, kita bekti lawan panjenengan ulun ora liwat pangestu ulun tampanana ya kula permadi. Kula pundingga jimat paripih. Dayanana ing kasantosan, mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah. Ya wis ora kurang kepenak. Pukulun bekti kula kunjuk, pukulun. Kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk. Pinten tangsen kembar nekula sedewa kita ngabekti karo panjenengan ulun-ulun tampa. Ora liwat pangestu ulun tampanana ya kula kembar. Kula pundingga jimat paripih dayanana ing kasantosan. Nggih, kula pundingga jimat paripih dayanana ing kasantosan pukulun. Pukulun. Saestu akarya kagiat sotaning manahipun ingkang wayahpun Puntadewa. Dene rawuh paduka ingkang boten cecala ingkang saderengipun. Menapa badhe paring pidendhan dhateng ingkang wayahpun Puntadewa upami mekaten do pukulun. Kula mboten badhe sumaling kayun tartemtu namung mastuti dhateng sabda tama paduka pukulun sang Kanika putra inggih wah pukulun Narada. Kula sumanggaken dhateng paduka pukulun anggenipun badhe paring pangandikan dhateng wayahpun Darma Kusuma pukulun. Dalah. Ya ingkang sepisan ulun tilek marang kawidadaning para wayah-wayah ulun para Pandhawa dene dina samengko nglakoni tarak brata ana ing telenging sanggar pelanggatan mongko wis entuk sapta ari kelungguhan dina samengko iki mekaten pukulun. Ya Puntadewa dene dungkap angka 2 rawuhing pukulun ana ing negara Ngamarta iki sayekti ora saka pribadi ulun kuwi babar pisan ora nanging pancen ulun diutus dening Sang Hyang Jagat Girinata supaya rawuh ana ing jagat pranaya ana ing sanggar pelanggatan negara Ngamarta. Wonten pandangon menapa saking Sang Hyang Jagat Girinata? Iki ngene Puntadewa. Ulun prapta ning sanggar pelanggatan iki didhawuhi dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah ya Hyang Pikulun Bathara Guru supaya matedhake timbalan marang jeneng kita. Timbalan mau ora kejaba amung kita tinimbalan sowan ana ing kayewangan bareng sak laku ulun dina iki uga. Mekaten pukulun. Iya. Ngajeng wigatosipun menapa dene kula katimbalan sowan dhateng Suralaya. Yen bab kuwi ulun ora ngerti. Ulun ki mung minangka dadi dewa kongkonaning Sang Hyang Jagat Girinata matedhake timbalan ing Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah kita katimbalan sowan. Menawi tetila mekaten dosa menapa ing badhe kula sandhang. Menawi kula wantun handhuwa dhateng paringipun Hyang Pikulun Jagat Girinata. Monggo pukulun dinten sakmangke. Mugi kepareng wanganti dhateng ingkang wayahpun Darma Kusuma sowan dhateng kayewangan. Yen ngono kita sago. Mboten sagah sabab saking menapa? Syukur. Yen to pancen kita wis sago bakal sowan ning kayangan Suralaya, dina samengko ayo bareng sak laku ulun munggah ning Suralaya sowan Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Narada kakekku, Werkudara piye? Gosik. Aja kesusu budal. Nanging aku tak matur marang Narada kakekku. Kowe arep matur apa? Barep kakangku ditimbali sowan ana ing kayewangan Suralaya. Iya. Ditimbali dening Sang Hyang Jagat Girinata. Pancen bener mangkono. Ndak rasa godhang, ndak rasa aneh. Yen to ditimbali mongko Narada kakekku ora ngerti apa sebabe ditimbali lan wigatine apa. Mula saiki barep kakangku entuk budal ning Suralaya. Waton Narada kakekku paring dawuh wigatine apa lan karepe apa. Bathara Guru dene nimbali karo barep kakangku. Werkudara. Piye? Yen bab wigatine apa, sedyane apa ulun mboya ngerti. Ulun mboya diparingi dawuh. Mula ulun mung sadrema nindakake kewajiban ulun minangka dadi wakiling Jawata ing Suralaya nimbali kalan sowane Kadang Musi Puntadewa. Dadi yen kita takon babagan wigatine apa, sedyane apa, ulun ora ngerti. Ora ngerti tenan. Ora ngerti tenan. Wah. Yen ora ngerti ya wis. Ning muga-muga lathi karo atimu nyawiji. Sabab kowe dadi dewa. Yen nganti lathi karo atimu ora nyawiji, aja takon dosa. Kowe dadi dewa pulasan, dewa sing seneng goro, dewa sing ora nyata ngendikane. Yen pancen kowe ora ngerti tenan ya syukur. Nanging yen kowe ngerti, nanging kowe kandha ora ngerti,
tak pujek-pujekke dadi dewa sing pulasan, dadi dewa sing seneng goro. Kosek. Wah, jan. Wah, sembrono kowe iki. Kena ngopo dadak wedi? Wedi wong jeneng kita ya nyumpahi karo panjenengan ulun. Dewa disumpahi titah kok wedi. Ora keperkara dewa karo titah. Ning kadang kala sumpah iki sok mandi titahe mbangane dewane. Saiki bloko ngerti apa ora? Ulun ora ngerti. Ora ngerti tenan. Ora ngerti tenan. Wah, tak sumpahi. Ya wis ngerti. Nah, aku kok deg-degan to anggere Gunuman Werku Dara iki jan. Bocah mloho ora tau tata krama, ora nganggo unggah-ungguh. Ning jebul pengendikane utawa aturmu marang panjenengan ulun iki gawe goreh penggaling Bathara Antradaya. Ulun ngerti. Ngerti tenan. Ngerti. Yen ngerti kondo lupute barep kakangku ning endi? Mbarep kadangmu Puntadewa iki diunggahke ning Suralaya bakal nampa pidana. Nampa pidana? Iya. Lupute nggo napa? Nek perkara lupute nggo napa kuwi aku ora ngerti. Ning sing wigati munggah ning kayangan bakal pinatrapan paukuman. Ora ngerti apa salahe? Ora. Ora ngerti apa goro? Goro. Ora ngerti. Wah, ucapmu sing arep sing tak percaya kowe goro. Ayo Gage kowe prasaja. Lupute barep kakangku apa? Wah, jan bocah kok ngoncit wae ta iki. Gage kowe bloko. Lupute merga wani nganggo jeneng Puntadewa sepisan. Angka loro Puntadewa kuwi wani nganggo gegelung keling. Kuwi dadi keluputan tumraping Sang Hyang Jagat Girinata mula tumuli ditimbali ning kayangan bakal pinatrapan pidana ing sak bobot lawan keluputane. Ose, aku tak takon. Takon apa? Yen lupute mbarep kakangku kuwi tak wangsuli ning kene kowe piye? Kowe wangsulan apa coba? Kowe arep wangsulan apa? Jeneng Puntadewa luput tumraping Sang Hyang Jagat Girinata. Le jenenge Puntadewa kuwi ora lagi wingi sore ning sing maringi jeneng Kuntri Babu ya Puntri ibuku wiwit barep kakangku lahir ana ing alam padang wis diparingi tetenger Raden Puntadewa. Nek upama diwar ngluputake barep kakangku mestine biyen-biyen duk nalika barep kakangku isih bocah nanging kena ngopo kok saiki lagi diluputake dewane dewa apa? Kena ngopo lagi saiki diluputake? Nah, kuwi sing ora ngerti aku. Dewa apa iki aku ora ngerti. Terus saiki aku tak takon karo kowe, kok jeneng Puntadewa diluputake? Merga Punta kuwi luhur, dewa kuwi wis ngarani tegese mbarep kakangmu iki keluhurane ngungkuli para Jawata. Lupute nggon apa? Lupute ya nggon keluhurane ning ngungkuli para Jawata kuwi mau. Aku tak takon karo kowe. Ngendi eneng ratu sing dijaluk nyawane diwenehke? Kejaba ming barep kakangku. Waton kuwi tak anggo kabagyaning wong liya, aja kok bondo, aja kok bojo, nadyan nyawa dijaluk karep barep kakangku diwenehake. Mula akeh sing padha nyebutake yen barep kakangku kuwi Nalindra kang gedhe putih merga saka sucine lair lan batine. Apa kaya ngono kuwi ora luhur? Aku tak takon karo dewa, dewa ngendi sing dijaluk nyawane diwenehke? Coba saya kau tak takon karo kowe, nyawamu tak jaluk ento ora? Ora. Kanggo mesti diparingake. Apa kaya ngono kuwi ora luhur? Apa kaya ngono kuwi ora suci lahir batine? Terus aku tak takon, kurang luhur piye barep kakangku? Mula jenenge Puntadewa. Punta luhur dewa wis ngarani. Kaya ngono kok diluputke. Wah, apa dewane mung arep golek-golek merga wis kesasapan rasa gedhing keburu sengit karo para Pandhawa. Wah, jan bocah drogak-drogok nek omong kok nyewelangi ta iki. Lah aku ya ora ngerti. Terus saiki aku tak takon. Lupute nganggo gelung keling lupute nggo napa? Merga gelung keling kuwi wujude pendhita utawa brahmana ingkang wis buntas kawruhe. Ana ing nyebutake brahmana mau wis sak traju sak bobot karo uripe para Jawata. Kaya ta Resi Kanwa. Lho, ngono kae nganggo gelung keling wis pantes. Bisma ing Ngetrakanda kuwi nganggo gelung keling ya apik. Rama Parasu pendhita Lana kae nganggo gelung keling ya becik ya apik. Tur wis sak traju bobote kan para Jawata. Ning Puntadewa kuwi ratu, Puntadewa kuwi dudu brahmana. Puntadewa kuwi kudu pendhita. Ling gelung keling
Puntadewa kakangku ya babu kundi. Kaya pitakonku ngarep kena ngopo kok lagi saiki padha ngluputke. Bareng saiki babu kunti wis maringi gelung keling karo barep kakangku teka dewa kok leopyak lagi saiki ora wingi-wingi. Wah, saka pangrasaku keluputane Puntadewa iki pancen digawe-gawe dening para Jawata merga dewane duwe rasa ora seneng karo para Pandhawa terus ngluputke karo para Pandhawa utamane ngluputke karo barep kakangku. Ya ngono apa ora? Heeh, yae. Ngono ketake. Wah, ora ketoke. Ning kowe iki minangka dadi kami tuwaning dewa. Nek mak ngendika sing bener, ora blindra-blindri kaya banyu tumumpang godhong sentre. Nrada hakekku piye? Mula perkara iki yen pancen kowe ndarepe tekad bakal mboyong karo barep kakangku, aku sing ora oleh. Lah nek barep kakangmu iki ora tak boyo ning Suralaya, nek kowe ora entuk, nek aku sowan ning Suralaya iki mengko didangu dening Sang Hyang Jagat Girinata. Kakang Rada wonten pundi Puntadewa? Aku matur yen ora iso tak boyong. Wah, lah aku didukani. Perkara diseneni wis sak karepmu, kuwi urusanmu dudu urusanku. Wis kono ndang bali yo. Oh sik ta, aja ngono ta Werkudara. Mesakno kalan panjenengan ulun. Yen pancen kowe kepengin Pandhawa munggah ning Suralaya, kudu barep kakangku sing kudu munggah. Lah sapa? Aku. Loh. Kok kowe iki piye? Saiki aku tak takon. Bathara Guru rawuh mrene ijen apa kongkonan? Kongkonan ngono kok. Kongkonan aku Tegese kowe dadi wakiling Bathara Guru. ulun dadi wakiling Bathara Guru. Yen ngundang barep kakangku nimbali nganggo wakil, sing menyang ya nganggo wakil. Wedian. Wah, iki piye iki? Terus wakile Puntadewa sapa? Aku sing dadi wakil. Kowe saguh nampa paukumane? Barep kakangku dadi gantine wong tuaku. Yen barep kakangku bakal dihukum. Ewadene aku dadi wakile, aku saguh nglakoni hukumane barep kakangku. Aja kok ming di piloro nadyan tekaning pati tak wujudi. Pukulun mboten namung Kakang Mas Yodipati. Keparenga kula dados wakilipun Kaka Prabu Puntadewa. Pukulun mboten namung Kakang Mas Yodipati lan Kakang Mas Madukara. Kula kekalih saged dados wakiling Kaka Prabu Darmakusuma. Wah, wis piye krungu apa ora? Adine kabeh saguh dadi wakil. Barep kakangku men mapan ing negara Ngamarta. Adine papat saguh dadi wakil. Upama kudu dipidana pati, ben adine papat sing tekaning pati, barep tetep urip ning alam padang. Edian. Wah, jan lah kok ora nyono babar pisan kok ketekuk-tekuk rembug karo Werkudara. Walah. Piye iki? Sumangga Pukulun kula aturi menggalih. Puntadewa piye? Kula namung jumurung dateng kersanipun kadang kula sekawan cacahipun menika Pukulun. Wah, dalah. Pandhita kang kinara wangsit pindha kumbang. Pindha kumbang hangajaping tawang susuh angin. Susuh angin ngendi nggone ing bong. Ah, werkencang warudaya pak pong bu bolong kali cedhe sapa sing gawe. Lah nek ngono aku mung kari manut karo apa kang dadi aturing Puntadewa piye, Nggir? Kula semanggaken, kula namung jumurung ndederek kersanipun kadang-kadang kula sekawan. Ah, lah aku ngerti aku. Aku ngerti Werkudara gelem dadi wakil ki merga Puntadewa ora tau sugih omong. Nek yen Werkudara ki wong nadyanto, sira ki wong dosa, wong kau, wong bongol. Ning kowe ki sugih omong, mula apa yang dadi pangandikaning Wang Pikulun Jagat Girinata mengko bakal kowe ingkang paring wangsulan para matur saning Wang Jagat Girinata rak ngono to? Perkara kuwi ning aku. Kowe rasa dadak metung karo apa sing tak rasake nrada hakekku. Wah, bocah kok kaya ngono ya, wis. Yen pancen ngono aku mung kari manut. Yen ngono kadangmu papat Werkudara Janaka nek Lasdewa ulun boyong munggah ning Suralaya. Kula semanggaken paduka Iwang Pikulun Narada. Werkudara. Nggih. Wis disarujuki dening kadangmu bareng mula dina iki sira kalawan panjenengan ulun munggah ning kahyangan. Yo ngestake dawuh. Janaka ya semono. Inggih Pukulun kula mboten badhe selak.
Nekula Sedewa ya bakal budal. Nggih, pukulun kula nderek Kakang Mas Jodipati. Nggih, pukulun kula nderek Kakang Mas Jodipati. Ya wis yen pancen kaya mangkono. Puntadewa penana lunggama ning sanggar pelanggatan. Adimu papat tak kanthi munggah ning kayangan ya mung tak jaluk. Werkudara Janaka kembar aja nggunake utawa aja nganggo badan wutuh sepata kaya ngono nanging nganggo panglemunan supaya ora ngerteni dening sapa wae nggon kita munggah ning kayangan. Yo ngestake dawuh Narada kakekku. Ngestaken dawuh paduka Iwang Mbe kula Narada. Nggih, pulun ngestaken dawuh, nggih pulun ngestaken dawuh. Barep kakangku aku njaluk pamit. Werkudara sing ati-ati ya Dimas. Koko Prabu kula nyuwun pamit. Kadangipun Kakang Arjuna ing ati-ati. Koko Prabu kula nyuwun pamit, Koko Prabu kula nyuwun pamit. Ya Dimas nakula Sadewa. Surditi ngati-ati duga-duga digawa ya yayi kadangku papat cacahe. Ayo budal Werkudara. Ya ayo tak dherekake Janaka kembar, ayo tak gendong. Nggih Kakang Mas ngetokaken dawuh. Nggih Kakang Mas ngetokaken dawuh. Wus mentar Iwang Mikul Narada kadhiraken sandya para Pandhawa sekawan. Raden Werkudara, Raden Arjuna miwah Raden Nakula Sadewa. Jeger kanthi kaya pratima kencana teng amarta Prabu Darma Kusuma. Pungon-pungon ning galih. Ametang-metang lelampanipun sanggaring para kadang. Dadak sakoleng mangking Maraja saka sela selaning garu. Ingkang sekawit sampun dangu midhangetaken pangandhanipun sangya para Pandhawa nenggih garweng Ngamarta Sang Dyah Ayuwara Dropadi. Uninga bilih kadang sekawan binayong wonten ing Suralaya. Sigra minggah madaning sanggar pelanggatan. Lumajar Sang Dewa Dropadi putri Pancala angrukepi padaning nata ing amarpa Prabu Darma Kusuma. Thank you.